mana wis situ wae iki. Kan sing anu tuh hati nunggu boleh kabeh. Akeh anu lho. Semute. Kan omane. Kan iku. Kare men ada kan mripat kabeh. Diwani mek iki lagi. Not. Diwani mek iki. Ojo oh iya. Wah. Di bar wae pun gak enak wis. Dari Sumarlan. Boleh tak Cime meneku nuto iku titikku. Aduh. Bingung. nah YouTube iki kamu catat. Coba. Ya kok iki tak delok nek ya. Wis akeh penonton pengikuti ya. Tekmu kena didelok nang HP tok wong tenan. Wan saya catat. Kamu ini sing status sing kari wingi gak kok jelek di status ar. Kok kae nek digoleki nggih HP ku. Sing kok kulon omah. Kudu nek ngono. Langsung kirimne pejabat iki kok. Iya. Lah ya kan ora kok Lah pokok lurus dadi Kim. Kim. Pokok lurus dadi. Kang reken. Takekno sing Hei. anu iku. Kim. Loh, pokok lurus dadi lho. Iya. Sama repot. Bukan lagi. Langsung kon ngukur iki kok. Enek. Kurang piro ono gak enek. Hah? Gak ono mung kurang piro ono gak enek.